Mas ngersakne tempe mboten. Lah niki sing dagang sinten? Kula. Niki sing damel niku nggih kula. Niki tempene kula ngoten niku. Terus? Lah terus wah ketok tempene jenengan enak to, Mbak. Oh, saestu jenengan mungkin nek pun ngicipi pun tok ketagihan. Lah tenan, tempene enak sanget kula ajeng pesen ngene jenengan, ajeng sowan ngene jenengan. Wah, kula pekewet nek jenengan tenggen kula mengke dalan sing mlebet nggen kula menika ciut terus sukete jembrong kula niku pekewet kula ngoten niku. Oh. Iba bunga tamune ya Mak. Ya mung mau MC-ne le ngaturake iki mulah malih. Ayo. Jare Cak Yudo, jare kauget-uget. Ayo. Lah sing bener sapa? Iki malah ya kuwi Mbak Eka Kebumen sing kondange ya kuwi Eka Jembengdur. Ayo sapa? Eka Jembengdur. Oh ngono. Umum numpak sepur. Ayo. Numpak sepur petuk sampean langsung dijembeng muni makdur. Lah niku gara-gara numpak sepur niku rak jadi mengenang masa lalu lho. Kok iso? Nggih saderenge kula terjun teng daerah seni teng bakat seni menika kula rak riyen nggih dodolan teng sepur niku. Sampean kuwi? Nggih. Jadi ya pernah merasakan hidup yang rada. Oh nggih riyen niku kula bakul tempe mendoan. Tempe mendoan. Nggih. Mendoan khas Kebumen no. Wah. Khas Kebumen niku sing jembir-jembir niku le. Oh, jembar-jembar. Nggih. Mergo saking ngombone niku ora dadi jembir-jembir ngene. Oh iya. Nggih niku nggih tragedi jaman kula ketemu kalih bojo kula riyen niku. Niku rak bojo kula numpak sepur, kula ndelala pas ider tempe niku teng stasiun niku. Terus Mas ngersakne tempe mboten. Lah niki sing dagang sinten? Kula. Niki sing damel niku nggih kula. Niki tempene kula ngoten niku. Terus? Lah terus wah ketok tempene jenengan enak to, Mbak. Oh, saestu jenengan mungkin nek pun ngicipi pun tok ketagihan. Lah tenan bojone kula niku ngicipi tempene kula. Oh iya. Wah, ketagihan akhirnya goleki kula to. Mbak nyuwun ngapunten jenengan menika kok tempene enak sanget kula ajeng pesen ngene jenengan ajeng sowan ngene jenengan. Wah, kula pekewet nek jenengan tenggen kula mengke dalan sing mlebet nggen kula menika ciut terus sukete jembrong kula niku pekewet kula ngoten niku. Oh, dalane ciut sukete jembrung ning tempene jembir. Nggih. Dagangane kula. Lah iya tempene mau lho. Nggih. Ayo, Terus lah ngene niku akhirnya ketemu terus bojone kula niku nyedaki kula akhirnya dadi niku tragedi riyen kula kalih bojo kula dadi akhirnya bojo kula niku suwe-suwe seneng kalih kula ngoten. Oh ngono. Nggih mergo wiwitane niku wiwitane ngicipi tempe kula. Oh iya. Mongko tempene jembir-jembir. Nggih. Nek jane nun sewu bojo sampean kula anggap mboten pinter Mbak Eka. Lho, sebabe takono wong sak lapangan, lek golek tempe mesti golek sing ciut ora golek sing jembir. Lah nek riyen niku ngrasakne tempene kula sing jembir niku lah piye wong jenenge tempe jembar sosok kan kuwi akeh lengane, akeh kolesterole ngono kuwi. Nggih, sing sehat niku asline nggih sing mboten jembir niku nggih. Ayo. Ngono kuwi. Nggih. Mbak Eka. Nggih. Ganjeng sampean iki wis terkenal saka Yonadianto dudu Banyumas, Kebumen iku lak cedhak kali Banyumas. Nggih, tur dialeke ya padha karo Banyumas. Sampun ngapak nek teng mriki ajeng ngomong ngapak mengke mbok menawane mboten klop. Kok iso? Lah bahasane benten nek mriki kalih Banyumas. Ora apa-apa sampean tetep ngapak enggak masalah. Aku sing menerjemahkan aku. Tur ini adalah Nusantara. Berbagai bahasa insya Allah bisa dipahami. Oh nggih, kula nggih ngapak mboten napa-napa Pak, Bu.
Ya aja teyeng marai penyakit kuwi nggo. Teyeng niku bahasane mriki niku iso. Oh, iso. Iso. Ya. Iso. Ya, nggih. Ya nek nyong ngomong apa ki kok mesti pada mbok menawane ora teyeng ngono lho jarku. Nek teyeng ya ora apa-apa malah kebeneran Yong. Aja kayak kowe lah. Iya. Penonton sekarang pintar-pintar. Jadi dijak ngobrol cara ngendi wae mudeng Ya teyeng. mergane kuwi kan Desa Mawacara Negara Mawatata termasuk kekayaan Indonesia bahasa ki berupa-rupa. Berwarna-warna. Beraneka ragam. Beraneka ragam. Nggih. Sampeyan nembang anu Mbak sing asring dikumandangake ya kuwi eling-eling Banyumasan. Ya ta? Nggih. Terus kok dibawani arep bawani apa nderek karo sampeyan. Ah nggih. Ya. Enggak. Merica kecut singgah Niki bawane napa namine Mbak Eka? Pangkur. Pangkur Banyumasan nggih. Nggih. Oh nggih, siap. Saunine wong bagus gregetna ati klambi cekak ngertos klambi cekak Lambe cilik. mboten Apa? klambi cekak niku napa Mas? Yoga-yoga apal Apa? kutang Oh, alah. Oh, Klambi sing cekak. anu to. Nggih kan gur sak mene ngono tok. Oh iya. Heeh, sing nggih ngadahi nik-nik kuwi to. Oh iya. Untuk melindungi badan hukum. Oh iya. Ayo ngerti ya. Nik. Ayo. Berarti ki biasanya nek omah karo Mbak Gasi, Bu, nik. Lah gedene semene ya nok-nok lek kuwi. Klambi cekak nara ketang dadi batur. Wah, sone penak banget. Ekone iso ngumandang tekan kono dadi wong batur langsung tur ngono. Tur ngono. Iya, pancen ngono kuwi Lah, sing nggih. apik apa nang lapangan. Dadi yen awake muni inilah Mbak Eka Kebumen. Men. Nembang cara Banyumasan. San. Wah, pancen suarane apik. Up ngono kuwi. Kok beda? Nemu piwulang ingkang jeru lan iki kabeh sugihane seger-seger wujude buah jeruk. Jer. Dak kok kebalik. Hah? Sing mau apik kudune ra ya. Pek. Ora oleh iki Eko sing ngangge tata krama kok ya. Eko mau ketandhe tata krama. Duwe no. Wong iki sound sisteme Pak Kondang Sutresno. Oh iya Dik. Oh nggih Pak Kondang Sutresno, sehat nggih Pak Kondang. Wah jan kangen anu suwe mboten sowan teng Cilengsi. Heeh. Ning niki wau sowan wonten kandang. Kandang apa? Nginguk letong. Oh, kandang sapi Kandang nggih sapi. ngawi. Nggih. Oh iya. Mula kowe seneng mendhe kok pilih sing sapi lanang karo kok iling-ilingi ora. Nggih. Lah teng omah mboten duwe? Wah iya. Dadi iki gamelan wayang sound system iki pisumbang saking Bapak Haji Saking Kondang. Bapak Haji Kondang. Wah, beliau luar biasa sekali bapake para seniman-seniman sak Nusantara. Leres nggih. Neraketang dadi ramas
Eka kejaba dadi sinden kondang Mak kuwi ya panjenengane bisa mengkoordinir para wanita-wanita hebat seniwati. Diwadahi ana ing paguyuban wanita mbok. Ayo kuwi wis wah melang-lang buana. Ya mereka mbiyen ya ketoprakan aku dadi bintang tamune. Ayo dipilih dhek aku ben iso gandrung karo Mbak Eka. Ayo ya lagi sampean dapo apa guys? Dapo apa ya ki sing ngetengi aku ki lho Mas. Sing ngetengi dua aku kae ngawet kae. Oh nyenggol orang ngetengi. Iki lali aku. Ayo Pak Dalang. Apa? Kudu dipraktekno lek kowe dadi karo iki. Wah. Aku biyen nonton sampean pas karo Mbak Eka roman kayak ketoprakan ayo kudu pokoke. Lah ora aku kok. Lah aku lek roman kan ya beretika ora macam-macam. Demek ora to kae aku kae. Ngene gandrungan ketoprakan sampean karo Eka ndang kono. Wah. Ora aku lek cemburu tenang. Ora aku lek kon ketoprakan ora mendem ra iso aku. Ora pede berarti iki. Dadi aku mendem sih. Sampeyan dadi Lasmini biyen. Oh iya Lasmini. Oh. Kowe kalinganku panjenengan sing ngetengi aku ngono kuwi. Iya, Sampeyan Lasmini aku Las Karbit biyen. Las Karbit. Dadi terus nyemprot gawe geni kae ora. Oh Sancoko. Kakang Sancoko panjenengan tindak wonten mriki to Kakang? Sampun dangu panjenengan niku lho kula ngerpini gara-gara jenengan to Kakang. Panjenengan ndek riyen menika betane iwak mano. Lah kula menika keracunan iwak mano ya panjenengan to Kakang. Kosek Lasmini, kowe iki guneman apa? Aku dhewe dadi Sancaka sing duwe rasa tresna kelawan kowe bingung arep ngrangkani apa sing ndok ngandhakake aku iki nganti ora mudeng ngono kuwi lho. Panjenengan ngendika kala wingi menika lho Kakang jare tresna kalih kula. Kula sampun ngerbini ngoten iki kok panjenengan terus tindak mboten kondur terus menika bapakipun sinten ingkang tanggung jawab menika? Yang bapake pancen akeh kuwi nalika kuwi. Akeh kok terus dijenengke nganu Bram. Brame apa? Brame-rame. Wah iya. Ngono kuwi. Brame-rame. Brame-rame. Apik. Ayo. Ya, Mbak. Ilang ngene. Nah, lah iya mula ketoprakane kosek bar iki urung-urung kok. Baturi ramas rara aku gemang gemang nek diwayu. Wayuh ki apa, Kak? Diloro. Oh, diloro. Nggih. Iya. Di madu. Oh iya, anakmu nek ngono kuwi. Ayo. Di madu. Bukan nyang terima nyang ikhlas Wah, 15. nyang lila ngerandak Wah, selawase urip ayune kaya ngono arep dadi rondo selawase urip. oh tembang namung tembang mboten Ora ucapan adalah doa ora. mboten niku namung tembang Lah sampean iki ayu kaya ngono dadi rondo suwe iki ibarate wastra lungset ing sampiran. napa niku Ya kaya apa jarik sing apik bathik ning mek gur disampirke ning memean. Ora dinggu ngono. oh ngoten Heeh kan eman-eman. Ayo. Diwiru ae lho lah. Lah timbangane mubadir mung disampirke gorene kene tak wirune. Terus tak nggone. panjen ngersane ngagem Heeh. lah nggih langsung mangga Aja nang kene. Lho. Tak ki aja kok enek nang kene ora. mangga lek Ayo. eling-eling Banyumasan Ayo, monggo diaturake. Yo, sing energik Kak, sing apik Kak. Ayo, semangat. Ya. Monggo Pak Yoga Mandira Sugeng mirsani. Ya. Ya, yuk.
Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Eka Kebumen. Ayo, sugeng dalu Mbak Umi. Wilujeng dalu, Pak. Ah, Jan, mau bengi ning Madiun saiki ning Magetan. Luar biasa. Nggih. Jan piyai le laris sing nganti kaya ngono. Alhamdulillah. Ah, piye sampean mirsani penonton ngene Kartoharjo kene, Nduk? Remen sanget, Pak Dalang. Heeh. Kok iso remen sebabe? Napa nggih? Sebabe nggih. Kathah sing mirsani. Heeh. Tur kabeh madhep rene ya, Nduk ya. Nggih no, Pak. Pamane ana sing madhep rono siji paling kuwi nguyuh kae. Ayo. Ayo. Iki lho sampean gandeng wis terkenal sebagai Ratu Podang Kuning. Tak suwun ya sampean aja bosen nembangke kuwi mergo iki pamundhut. Nggih. Saka kadang-kadang santri Kertanyono. Ayo. Nggih. Iki engko ora tak buka iki ketoke hakmu engko. Ayo, lumayan kandel. Ayo. Luar biasa mula nembang sing apik Ayo. Nggih, Pak. Dibawani luwih dhisik. Ya. Ya, Nduk. Nadyan wujud temong peksi Nano suarane rada serak-serak basah apa mergo kekeselen ora pancen asline bocahe suarane ngono kuwi ya ya rada lirih ning kehebatane Mbak Umi iki suarane yen karo gamelan iki iso pleng dadi siji lha kuwi lho hebate iya tur berkarakter ya Mak kaya ngono kuwi yen awake iki ringkih bocah kuwi jane angger tanggapan telung bengi mesti drop ayo dadak ngeces neh monggo lek ngeces dadak ning Tosura lho Nduk ayo kaya ngono kuwi mula yen sok-sok ana para netizen Mbak Umi kok nggak ikut dalang siapa-siapa to Pak Dalang mergo kondisi awake iki pancen gampang kesel niku anggere bengi tanggapan sesuk kuliah ngoten niku ning sekolahan ya wis klenger nika punan ayo muga ya gandeng rada ringkih mula ya mung melu pake Pak Bak. Ya. Ya, Om. Mbak Yune. Waswinggan kungla Nonano golek isi podang jenar kok ora podang kuning kok podang jenar jenar ki tegese ya kuning Nduk gandeng ngoyak guru lagu kudu tiba A utawa O mula ya diganti ora kuning ning jenar oh ngono ngono kuwi lanjut Nduk iba bunga wayang dunia neng nyanding bisa dadi tambah
nglajengaken lagu Podang Kuning. Podang adalah burung. Yuk, Podang Kuning Umi Hafifah. Dados. Esok awan ning omah wis Oke, terima kasih, matur nuwun. Ya, pisan kas mak. Ya om ngolali selannya. Ya. Diki ngeces ya. Mbak Eka Kebumen tak duetke karo artis Madangkara. Ya. Mbak Triastuti Retnawati. Wes iki genah padha hebate cara wedhus birok kabeh. Ayo. Masa
wedhus. Masak wedhus. Upamane ngono lho. Iwak wedhus iku sing tresnane piyayi akeh lho. Wedhus Dadi tuwek. sate, gule, tengkleng. Yo berdiri kene berdua. Ayo Mbak Ika. Ayo. Oh. Kayak cah kembar ya ngene iki. Kembar sial. Ayo. Kembar sial ya Ya kan. Mbak Ika jan kaya komorate. Kembar damput. Kembar jambut. Lambene elek. Sinden lambene do rusak. Damput ki apa ta? Rusak. Damput napa niku? Apa? Cakep. Apa? Damput. Oh. Cakep. Kok tak omongi. Kita sama-sama damput. Iya, jambut ya. Ayo ngelokne aku damput ngono tak kuwethaki ora. Enggak. Uun lho sing ngomong lu jadi cakep. Oh. Ayo seragenan ta loro yo. Ayo coba. Iki tombo adem barudan. Ayo. Oh ninggal katresnan. Ya taren karo Mbak Eka no piye? Gelo. Oh gelo ya. Ya. Diaturake dhumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng lenggah rawuh mirsani wonten ing lapangan mriki. Ya. Yo, ayo diaturake lagune gelo. Ayo Mbak Tutik dan Mbak Eka Kebumen. Yo, cacos. Apa? Di intro seragenan ngono kae lho, Mas. Sing piye kuwi? Dreng. Oh enak ya Kak. Enak. Iki jane sinden apa lampor to iki? Wis ting brengok. Yo wis gen. Ya wis, nah ngono. Yo dreng. Celep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Eka. Yo. Kowe. Ning endi nganggo goleki kowe teke kapengin ketemu nadyan nado tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalku. Ya yo Kaya sing nendal hatiku. Halo, tumetes Yo, Eka. yen pancene ora tresno boyo Wah, setel lek cah loro iki jan wis. Ah, jan ngungkuli bedaya udan sore wis. Asinden jamput tak ya. Kaya ngene. Ya. Goyang Kak. Biar dapat sampai gawe
iki. Mas joketane kaya meh kepenyake lho, Mas. Piye, Jan? Sing endi? Iki mau lho kon rap ku lho. Ndang gentung. Ndang Mbak Tuti. Oh, ngono-ngono. Wes kok kenerokke ya? Ya. Iya. Ayo nerokne. Apik, Tik. Wah, kena nggih denden sawah iki. Niki ngelegani Eka niku lho. Ah, Ya iya. ganti kowe kan, lho. Golanmu kaya apa Aku ya? ora iso. Iso. Ya, bolak-balik cah loro padha hause iki tadi. Klop. Ayo. Iso haus lho. Kaya ngene akanku. Yen pancene Matur suwun. Terima kasih Mbak Eka karo Mbak Tutik. Ayo. Mbak Eka kudu jengkar iki mergo